Wilayah Kecamatan Dawar Blandung, Kabupaten Mojokerto, tepatnya nenggone Desa Pucuk. Dulur-dulure nang desa iki enek salah. Aku ora ngira yen akhire udan koyo ngene, soale saka Kediri suk mau panase pol-polan lur. Nek Jombang apa maneh wektu mampir nang nggone Masjid Wone pancen termasuk salah siji situs sejarah amarga ana relief uga tulisan-tulisan kang nggambarake utawa cerita-cerita bab. Oh alah. Bening Mas yo. Bening. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Gapura Desa Pucuk, Kecamatan Dawar Blandung, Kabupaten Mojokerto dulur-dulur. Di Jalan Raya Dawar Bandung, Kedamaian Gresik dulur-dulur. Garudan ki mau sik rada teletik malan. Video ki bajute videoku sing kepungkur lur. Dadi dina iki aku lagi nang nggone wilayah Kecamatan Dawar Blandung, Kabupaten Mojokerto, tepatnya nang nggone Desa Pucuk dulur-dulur. Iki gapurane. Dina iki dulur-dulur takjak apa mlaku tipis-tipis mlebu wilayah Desa Pucuk. Lah soalé nang desa iki enek salah siji peninggalan apa ya istilahnya. Dadi arupa sumber lan guwa. Sadurunge takjak nang nggone lokasi sumber uga guwa, dulur-dulur tak jak nyepil titik kahanan kampung utawa Desa Pucuk dulur-dulur. Sanajana desa banget tapi dalane wis cor lur, aspal kok cor. Dulur-dulur iso mirsani dhewe alus wis luwih saka cukup lur kanggo ukuran kampung utawa desa. Didominasi karo persawahan kang ijo dulur-dulur. Adohan kae tanduran pari kang lagi ju banget lur, godhonge ya lagi paling umur beberapa minggu dulur-dulur. Terus sing pinggir kaya semak-semak kuning kuwi lombok lur. Yo iki kaitung subur desane lur. Aku ora ngira yen akhire udan kaya ngene, soale saka Kediri suk mau panase pol-polan lur. Nek Jombang apa maneh wektu mampir nang nggone Masjid Tembelang panase ngenthak-ngenthak lur. Ora ngira lah kok sore iki nang nggone wilayah Dawar Blandung khususnya Desa Pucuk lan sekitare dan cukup deres lur lan cukup suwi, ana kurang luwih yen setengah jam lur udane lagi terang. Saiki dulur-dulur takjak balik dalan amarga lokasi sing diparani ku cedhak banget utawa sebelahe gapura wit grumbul kiri jalan lur. Lah nang kono ana sumber kang wis kawentar lan guwa kang diarani sumber lan guwa Pucuk dulur-dulur. Montorku ki tak parkire nek kene, aku coba tak nyedaki sumber lur. Ceritane utawa mitose sumber iki wis ana kae jaman biyen lur. Wis turun-temurun saka nenek moyang sampai saiki. Malah jaman biyen ki salah siji sumber kanggo panguripane wong kampung iki lan kampung-kampung sekitare lur.
Dadi yen golek banyu ya nang sumber pucuk iki. Lah, ndure ana wit ringin cukup gede lur. Ayo saiki coba disepil lur kaya apa sumbere kok sumbere. Ditutupi pring lur dek supaya ora keceblokan godhong utawa reget-reget saka njaba. Wah jeru banget lur sampai ora ketok anune ketok remeng-remeng lur permukaan banyune. Yen 10 meter bae ana iku jerune. Pancen lokasine ana dataran kang cukup dhuwur lur. Dadi kawasan Dawar Blandong kuwi bagian wilayahe ana pegunungan Kendeng Utara lur. Dadi yo cukup dhuwur, sanajana mungkin mau sekitar 500 utawa 600 meter di atas permukaan laut. Dadi ora maido yen sumbere uga jelu. Oke lur, guwane iku tapi ketoke gak ana dalan. Malah nurutku ketoke awake dhewe engko munggah maneh lagek nang gone pinggiratan terus kari mudhun titik. Lelek saka kene iki malah angel lur. Desa Pucuk, Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Oke lur iki aku arep munggah lur iki. Ya aku wis nang dhuwur lur. Lah nyatane pancen penak kok pinggiratan gede mau. Terus ade cuma melangkah saidik ngono wis teko ngarepe guwa lur. Cuma yo kudu hati-hati apa meneh bar udan watu-watu nang gone sekitare guwa lumuten lur. Dadi yen kena sikil terus utawa sandale uga representatif ngono ya iso keplese lur. Dadi nomor 1 pancen kudu hati-hati. Iki lur ana sesaji. Dadi pancen guwa iki cukup disakralake dening masyarakat Pucuk lan sekitare lur. Malah critane saka daerah-daerah liya iku uga kadang-kadang ana sing mara mrene lur. Utamane golek banyu nang sumber ngisor mau. Guwane ora pati jeru lur lan koyoke duduk gawean tapi peristiwa alam lur yen didelok saka pecahan bongkan watu-watune nang njaba mau ana sesaji uga ing jerone lur. Ora akeh lur mitos kang ngiringi guwa iki. Beda karo guwa Selo Mangkleng ing wilayah Kediri lur. Iku mitose rena-rena lan guwane pancen termasuk salah siji situs sejarah amarga ana relief uga tulisan-tulisan kang nggambarake utawa cerita-cerita bab sejarah lur. Ana wong golek banyu lur. Dadi yen pengen njukuk banyu saka sumber mau pancen kudu njumuk gawe tali lur. Mas tak syuting. Daleme pundi? Oh alah. Bening Mas yo. Bening. Kok cilik men Mas adae? Oh iya lur ceritane ora beda karo sumber-sumber ing wilayah liyane lan disakralake dening penduduk. Iki aku wis teko Prapatan Dawar Blandong lur.
ning nenggone arah jalan Dawar Blandung Kedamaian. Lah yen prapatan ngarep iku yen nganan mengko arah Lamongan, ngiri arah Mojokerto, lurus arah Desa Singongagrok lur. Ki rencana aku arepe bali karo milang-miling golek warung lur. Amarga yo ancen durung makan sore ceritane ki mau. Ki lur prapatane ngiri Mojokerto nganan Lamongan, Gresik uga bisa. Yen ngulon mengko iso tembus Singongagrok, yen nganan tembus Lamongan meneh, yen ngiri tembus Jombang. Iki aku golek warung lur ceritane. Oh iya bacut bab sumber mau padha karo sumber-sumber liyane iku ana sing percaya yen sumbere kenek kanggo tombo, yen dinggo konsumsi ngombe kuwi wis terbukti kawit jaman biyen lur. Pancen sumber air tumrap warga Desa Pucuk lan sekitare yo kae jaman biyen iku mau. Sanajana saiki wis ana PDAM, isih akeh warga yen njiko banyu nggih ngombe utawa nggih masak saka sumber mau lur. Mas nasi goreng wonten Mas? Wonten nasi goreng. Wis lur saenake bismillahirrahmanirrahim. Sego goreng khas daerah Dawar Blandung lur rupane abang. Cuman ternyata rasane ya gak kecut-kecut nemen. Aduh, ya kok koyo ngono to le. Teh lur aku gak ono kopine. Oke lur, sawetara ki video bakal tak akhiri sakmene dhisik. Sampai ketemu video liyane. Wassalam.